Aku topi orang nggon susuk ya, orang ngopi ra masuk. Kok saiki rasane ngene ketut kabeh. Ora susah, duit pas rak masuk to aku rak dikei duit blas. Iki nyapa lo muring-muring terus. Jika hatimu perlu didengarkan, temui aku dalam emperan. Niscaya kopi yang kau antarkan tak pernah sepahit kehilangan. Yang ngono teh ya. Dia muring-muring. Halo mas, kata-katamu lo apik, wajahmu toh gak masuk beles sih. Lo. Tuku kresek ngene ngimu. Arek-arek ngene iki ya bojomu. Kok arek-arek ora masuk gitu. Aku loh mas, kepeksa. Ono kepeksa, dadi anak rongat kok kepeksa. Kepeksa mau dingingi, anakmu gembredol kalau kamu kepeksa. Bul, aku ora paham blas karo basa kok Romo iki piye? Padahal aku sampe ning sekolahane. Lho kok iso? Nek sekolahane adikku, ngono tau tak bahasa Indonesia kira gelem kok. Lha kok bahasane apa lho wong ndi lho iki? Bahasane Kromo, guru bahasa Jawa wae kok. Kok lho terus? Kan aku iso ning sekolahan to, yo ora rapote adikku. Lha kok kok basa apa wae? Nah, basa Kromone pengertiane apa, Bur? Oh, basa pengertian ini basa halus ya, tak kecil ya? Aku kan mau kasaran dan mudah aku. Soalnya aku halusan, basa Kromone pengertian halus sih wopior ya, pas. Wah, wopior tau? Iya, basa Kromone pengertian nih wopior. Oh, berarti besok samanya aku tekan kono ya, kan panas-panas sih, disuguhi teh apa disuguhi es, baru langsung ngomong matur suwun nggih Pak. Sampean kok wopior sangat. Wah sih, masuk. Berarti wis ngerti berarti aku wis apik iki calusan ngono ya. Berarti wah saiki sopan ngono berarti. Tapi ngomong-ngomong manukmu kacer saiki yo. Ngoceh suwang ari lek ngopeni manuk piye to? Aja takok. Entah kene. Ngopeni manuk iki ngertene pol. Walah berarti kowe wopior to nang ngopeni manuk. Wopior berarti we ngopeni manuk. Dari bahasa Kromone anune pengertian are kopior. Iya, yes. Aduh salah. Kowe kopior bola ngopeni manuk. Pas manuk muswangar saiki. Kopior sithik. Jancuk lho, aduh wae banget iso kancane. Iki kowe iki lho kopior. Kowe jancuk. Aduh. Omprang omprang. Bah, tinggal ngadem se orderan sepenuh pol kan orderan blas. Lu ngrasane bang wit gawe ngene gila orderan nang. Coba lo endi lah utang aku ra disaur-saur. Omprang. Omprang kok dicet positif tenar utang ya. Dana turun lah. Rasa tak turu. Oh, sirang banyak kimbo. Apa jal? Tangku sahur. Apa jal? Sahur ki poso wis bar kon nyaur ki. Takmu ngene ndi? Sahur tangmu, Cuk. Tekan poso ora. Jojoh cangkemmu. Rasa gelak-gelak ngono to, Mas. Ora iso. 50.000 gurne. 50.000 apa? Ki panci mergone piro ki? Lah. 7.000. Kenapa? Delok apik
tak utangin untuk ora. Utangmu di nyuruh gue sahur, utang terus. Jojo cangkemmu botol. Ngene lho. Mancimu iki kan regane kan 70.000 era. Terus kenapa no jojo cangkemmu? Lah aku kan duwe utang wis 50. Nah, iki tak dol mbek kowe 20.000. Murah to? Kok murah? Murah lho adol 70, aku adol 20, wajib berarti 10.000. Oh iya. Murah, pinter weh. Piro? 20. Nah, ngene. Kan aku adol mbek kowe kan 20.000 era. Nah, iki utangku 50. Era. Nah, iki 10.000 batiku. Mudeng ora weh? Iki batiku goblok. Iki batiku. Kuwi aku nyar utang kowe, aku ora utang kowe wisan. Iki batiku. Tak sai. Ya wes, motor nuwun ya. Iya. Betul aku. Iya. Makasih ya. Ratu Safar. Jojo cangkemmu. Iya, makasih Mas. Matur suwun aku lho. Yo. Ompreng, tambah ompreng yuk. Bakal gonggong gendenge pol dihapusi kok gelem goblok kayak lho. Wah, halo. Ya, dengan Mas Adi di sini sing gantengnya sundul lampu emper. Ya. Wes ngopi durung. Aturung beli ya ket mau ya. Raimu apa dulu nyindir lho. Raimu. Ya gimana mau dibelikan kopi? Untuk kopi aja kelaran telepon. Oh iya siap nyindir. Cepet kok, nanti gawe kopi ya. Ya tak kena kopi nyindir telepon bener. Iya, oh iya dia sudah mulai jalan guys. Oh iya. Ya, ngono barang ngono. Asu nek ngono ikut mau ora digeno kopi. Tok masang enak. Oh, di mana lama. Cepet, Bol. Kopi ora sindir ra ngerti. Awan-awan ngene iki pesen jajan apa ya? Kebab Turki. Masa sing order ngesake tekan kono kadoan. Apa roti Bandung? Tapi nek pesen tekan kene kok mambu. Apa iki lah? Pisang crispy wis, koyo enak. Orderan pisang crispy yalah sing order wonge bunenge ya Allah Gusti. Wah, langsung gas. Wis pesen tinggal nunggu. Tinggal belanja wae, bantu bule ning warung sik. Sorry Pak, Iya nggak apa-apa Mas, aku juga salah kok. aku sih salah lo. Tapi aku gak pernah awakmu tahu mau ndi Pak. Jenenge sapa? Namaku Riani, aku ponakane Pak Lekjo. Oh alah Mbak kenapa jenengku Kabul asli pribumi Riki. Kaget roh kecantikanmu kok bidadari. Bal Mas Bembal. Wis Mas aku tak mulai sik selak dintani bule. Oh iya. Bun.
dia suwane bol. Bol. Ya bol. Lu gila kok pengen dadi yo cok. Suwane ram. Wah, tanda kemurut cewek sak. Wah, ini dia. Jangan pura. Bodine cuma tangane, bodine. Gitar Iya. Spanyol. Lho. Perlu Jenenge apa jenenge apa? jenengan iki sapa? Tapi ya biar saya toh. Ya. Iya 2000 kok. Ya suwe deh. Gagel ki anak suwe kau. Ya. Sapa jenenge sapa? Jenengan iki sapa ya? Ri. Mukri, Ora, Cuk. Ri. Samsuri, Ora, ngeyel. Ri sapa? Ngadri. Ora. Riani, ponakane Lejo. Lho. Ane sawah ini wong cocok. Tenan Prado. Wong jenenge Lejo lho wong iki. Wah, pas nih. Lha kan iki. Cepat dia dapat. Ngene kopi mati dengan uang, kok melu? Ayo. Lah apa kopi tak gawe? Bener ya alamatnya Mbak Riani. Mas, Mas. Apa bener ini alamatnya Mbak Riani? Oh iya bener Mas. Berapa sih Mas? Oh, nggak usah Mbak, gratis saja buat sampean. Nih ngomong-ngomong, kenalkan Mbak, Mas Dawil sing bagus di sak jagat raya. Oh iya Mas, bersuun ya. Gila, ngomong-ngomong, sampean ten mriki warga baru Mbak? Heeh. Duduk dulu Mas. Oh, nggih Mbak. Aku sih. Aku. Aku sih. Dawil jancuk. Kenal aku. Ora iso semanggeran muntah si Dawil. Jancuk. Dawil jancuk. Lah diserbu Dawil, Bun. Ora iso iki. Bocah meneh ora iso. Cek geger gedhen gitu. Wah, ora iso. Lu Mas, mau apa lu yang gini? Apa-apa Bul, ngeten orderan ki lho. Ora iso, ngorder nginep dulu. Rablas to nginep. Lah kowe rene ki terus pelapo, Lakuannya. Wes ora, iki mau ki apa order aku pisang crispy tak terno rene. Lah kok kowe kok nasu-nasu ki maksudnya apa? Ora iso, cek geger karo aku. Ra iso, Bul. Kenal aku. Ra iso, Bul. Mas, aja tukaran. Hei, woi. Kok tukaran aku melu?
Sayang. Ya jalan-jalan yuk. Yuk. Geger gedean iki ya. Gedean apa? Ora iso, Bul. Kewedok aku kemu. Ora iso, moh. Kemu aku ki nyeterke. Kamu, Bul. Wes, aja tukaran. Wes, aja tukaran. Wes, kakakmu plebol. Wes, aja tukaran. Wes, aja tukaran. Matamu cok ngerti nomen duwe pacar, matamu kowe digendut. Ayo, goblok kowe. Gatok. Goblok.